Ku tak menyesali kalau diri ini engkau jadikan diriku ratu kedua di rumahmu. Aku enggak menerima. Rasane kangen tenan rasane. Amarga ra iso ketemu karo kahanane. Yo rada galer-galer. Saenem ki ben-bengi pengen ae iclik. Tapi piye tiap bengi pengen iclik. Jangger wayah wengi teko. Rasane pengen iclik bolo. Koyok libido iki koyok meronta-ronta ya toh. Setiap mari kerja, mari adus cantik begini malam, saenem ki libidone munclak-munclak. Apa hormon iki mendidih ya. Terus si guwa majembut iku mang si iku ki pengen gitu. Pengen sesuatu sing kena dilebokne sing iso rasane ki penak gitu loh. Gitu. Jadi niki nganu kaya wong ki apa kaya ngene ya lek ra ndek bojo ngrangsang gragas ngono. Rasane iki kaya puber kedua iki rasane iki ngene ya. Puber kedua iki kaya gendengi no rumasaku. Tapi kan asik ya. Gendengi tapi kan asik. Gendeng tapi asik. Terus iya ya. Angen-angen iki koyo berbunga-bunga ngono. Ora kembang telek-telekan ku ke bunga telek-telekan ya ora, konsepe enggak ngono. Rasane iki ya pengen gitu. Enek sing tau takon wis tau nganu ngarep mburi purung dileboni. Urung tahu bolo kon jawab jujur. Sing takon ndek ngenane iki urung tahu ya lek ngono-ngono kuwi iki. Lek sing anarkis sing nggawe meronta-ronta niki urung tahu. Ora penak paling. Ngetokne taye loro mosok kelebon manuk. Urung tahu sayang, urung tahu. Lek lawaran paling yo ora. Yo paling yo klejotan kuwi, tapi lek film onyen-onyen ngono kae kan donggo doping to. Ora mungkin ora. Mesti dopingan ngono kae. Rasane pengen sayang.